bareng pun kakang ngerangkul kok malah mbok jotos ki salahku apa? Woi ketek mencela mencela lulu mencela mencela piye? Woi ngerangkul aku, woi nyebut aku hadiriku pernah apa aku karo kowe kosek to? Kowe mau nyebut duwe kakang jenenge sapa? Anoman. Ketek putih yo. Kowe tak kandhani yo. Aku kuwi Anoman kuwi sing tak sebut mencela-mencela. Lho. Kowe mau ngaku jenenge sapa? Senggono. Aku ora tepung karo jenenge Senggono. Dulurku lanang kuwi jenenge Anoman kosek to. Anoman ki yo Senggono. Senggono ki yo Rama Ndaya Pati yo Maruti jenengku ki akeh. Aku kakang Anoman. Dudu. Lho kok dudu piye? Jarine Bathara Bayu. Kakangku Anoman kuwi gedene ya padha aku. Ora cilik kaya kowe kuwi. Jiwang Agung muga ngayomana marang Mroja ngamar ngastina saisine Suman Pati Sengkuni nuningge wonten timbalane ngadhawuh Kakang Adipati miji dhateng pisuwanipun ingkang rayipun Patih Harya Sengkuni ora liwat prayoga nunggon ngadhepen ngarsaning ingsun ana ing pasamuan negara Ngastina dina samengko iki Patih Harya Sengkuni nuninggi Gusti kula ingkang sinuwun Ngastina sampun boten kirang prayogi ingkang ngabdi ngabiyantara ngersa paduka sangunta ing Ngastina namung dinan sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektiipun ingkang ngabdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya sumandhak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasanantosan sinuwun ora liwat prayoga nunggon ngadhep ngarsaning sun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sinuwun Prabu Dastarastra apa dene sira Begawan Durna prayoga nunggon ngadhep ana ing ngarsaning sun Begawan Durna Astaka Swala Sila Berdapa Swalu Kimbol Sumarante Sumarante Hawala Hawala kawula nak nang nggih sinuwun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang abdipun Begawan Durna namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina Gusti kula sinuwun Prabu Dastarastra Yaya Durna ingsun nampa agarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep Perembahan Durna kula naknan sampun boten kirang prayogi wisanipun ing ngabdipun Begawan Durna wonten garing Ngastina dinten sak mangke menika iya Kumbayana Kurupati Atmajaku bocah bagus Kurupati padha raja sak praptani ronggir Atmajaku Kurupati sampun boten kirang prayogi wisanipun ing putra pun Kurupati Kanjeng Rama namung kemarang kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Rama Prabu Dastarastra ing Ngastina hanahanuhane dita bocah mursid isa mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Rama tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Rama mawahono kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama Kurupati hiya tataran sanggaring para kadang-kadangmu atmajaring sun Kurawa aja nang ing padha saur manuk jeneng ingsun diombabarake wigati ing pasewakan kawula nun ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Rama Prabu menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Prabu Ngastina Kurupati atmajaning sun banget ngaturake panuwun dene sira tansah mastuti marang sabda tama panjenenganing sun Kurupati kawula nun mekaten Kanjeng Rama Prabu
Nuwun sewu, wa penemban. Sawetawis rawuh paduka wa penemban Kental Kondo. Ingkang putra ing Astina ngaturaken pasegan monong rami kunjuk sandhang padha paduka wa penemban. Wa penemban Bisma sesembahan kula. Ing Kental Kondo, wa penemban. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kaki Prabu Dastorastro iya us nak tompasong pambagini kaki Prabu akaryo bombong penggali ngewakmu Kental Kondo ora liwat udyo pangastawaning pun owo Kental Kondo tanpa nono yungkir Dastorastro lobun dinggo jimat paripe daya nono ingka sandosan bo penemban menopo ing sampun paduka paringaken amawono kabagyaning gesang kula wa penemban Bisma. Iya iya Kaki Prabu Destarata kaya mengkono bener apa kang dadi ngendikamu lan muga-muga apa ingkang wis ndaaturake marang sira Kaki Prabu dijabahi dening panguwasaning dat kang purwengdat Kaki Prabu Destarata. Wa penemban saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang putra ing Astina pun Dastorastro dene sarawu paduka penemban ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit paduka tusan cantrik Kental Kondo agengipun paduka paring dawuh bilirik lenggan sak mangke badhe keparang terdak wonten negari Astina. Wah penemban kula nedhang rakit rata manik obro ing langsing jong banunji kinarya methuk paduka penemban saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka penemban kacih noto ndo bektinipun ingkang putra Ngestina dumateng wa penemban Bisma sesembahan kula ing Kental Kondo wa penemban Dewa Broto jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat om ilahing mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Kaki Prabu wonten dawuh nadyan nembe kawiyo sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh bebasan kaya dene kejukulkan wukir sari kelepaning samudra madu nanging mengko dhisik yongkir aja mbok takokake apa to sababe Bisma sowan marang negara Ngastina mongko ora cecala ingkang sadurunge lan muga ndadekno pangertening Kaki Prabu Destarata yen to Ngastina kuwi negaraku Ngastina kuwi bumi wutah getihku Bisma lair linairake nang negara Ngastina mula pendak-pendak Bisma sowan mongko tanpa tali wawara aja dadi kageting penggaling Kaki Prabu Destarata ngibarate kaya dene kebo ingkang mulih marang kandhange turta ngene Kaki Prabu saka tresnaku marang negara Ngastina nadyan wakmu trima Brahmana ing Kental Kondo nanging tresnaku marang bumi kelahiranku iki ora iso digambarake dening apa wae mula pendak-pendak Bisma sowan ana negara Ngastina wigatine mung tilik marang kahanan negaraku tilik marang swasana negaraku kaya ngapa uriping para kawula lan kaya ngapa peperintahan negara Ngastina sabab yen to nganti dumadi abang ijuning kahanan negara Ngastina nadyan Bisma ora winengku bawat Narapraja ing negara Ngastina nanging aku rumangsa dadi jejer putra bumi negara Ngastina aku tanggung jawab bab ala becike amis baji ning kahanan negara Ngastina nggir Kaki Prabu Destarata sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wa penemban ing mekaten tumuli ingkang putra badhe cumadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dening wa penemban keparang rawuh madyaning Datulaya menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping pura kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton paringa dawuh dhateng ingkang putra pun Dastorastro. Ya Kaki Prabu ingkang sepisan aku tilik marang karajaning kula warga Ngastina sabab Kaki Prabu lan sak kula warga kuwi minangka dadi putra wayahku kabeh mula wis satrepe lamun Bisma tansah kepingin ngerti marang kahananing putu-putuku lan anak-anakku ingkang mapan ana negara Ngastina. Syukur nggir. Dene kabeh putra wayahku tansah pinayunganing kawidadan, tansah pinayungan marang jiwananing Hyang Mahanasa. Dene ndungkap angka loro. Sowaning wakmu ing Kental Kondo iki sayekti mung kepengin nyatakake marang wewarta ingkang wis sumebar warata saindenging jagat.
nganti jagat iki kebrebeken marang pawarta kuwi mau dene kabar kae mau apa pancen kepara nyata nanging apa wong kandhep tekan pekabaran iki perkawis menapa penemban apa pancen kepara nyata yen to kaki Prabu Destarata wis njumenengake Kurupati minangka Prabu Anoma Ngastina ingkang tegese besok sak mongso-mongso kaki Prabu Destarata kuwi lintir ke Prabu utawa lengser ke Prabu ingkang mesti nadang dadi nalindra ing negara Ngastina kuwi si Kurupati Atmajamu ingkang pembayun kabar iki mau apa pancen kepara nyata apa mung kandhep tekan pekabaran Destarata moro dadi cethakno kabar iki marang wakmu ing Ngetal Kondo Nggir Andra ingkang Puspita Rum Asiring Samirana mri Sekar gadung ngas gandanyo Mabeneras renaning dia sisane ngubutur wayatur jagat iki wong menemban aban kepara saestu menapa ing sampun dados dhawuh patuk wong menemban sawetawis wekdal kula panci njumenengaken anak kula pambayun pun Kurupati minangka dados Prabu Anoma ing negari Ngastina ing ateges pinjang menawi ingkang putra sak wayah-wayah lengser ke prabun boten wonten ingkang gumanti ke prabun wonten negari Ngastina kejawi namung anak kula pun Kurupati wong menemban kosik yen dikeparengake aku tak nyuwun mriksa yen to kaki prabu wis paring dawuh ingkang kaya mangkono apa to sababe dene jeneng sira kaki prabu dawuh marang Atmajamu Kurupati sarta njumenengake Kurupati dadi Prabu Anoma entuk pakone sapa lan kanthi dasar apa mulo kaki wangsul ana pitakone wakmu ing Ngetal Kondo kaki prabu nggih wale-wale menapa dasaripun namung setunggal kula menika emut bilih negari menika sanes gadhanipun ingkang putra pun Dastarastra nanging negari menika gadhanipun inggih menika kadang kula pun Nyai Prabu Pandhu Sawarga ing nalika semanten negari menika katitipaken dhateng ingkang putra pun Dastarastra sak mangsa-mangsa para Pandhawa sampun dungkap dewasa tumuli negari kula dipun aturaken dhateng para Pandhawa supados sak mangke Pandhawa ingkang lenggah dampar negari Ngastina lah kanthi kaya mengkono apa ora jeneng sira kuwi nerak pacak nerajang marang wewalering Pandhu ingkang wusana ing kasuwargan mangga rumiyin penemban wonten sababipun dene kula njumenengaken Kurupati minangka dados Prabu Anoma. Jalaranipun lelampahan ingkang sampun kelampah wonten ing madyaning Bali Sigala-gala. Pandhawa gangsal cacahipun anut pelapuranipun para wadyabala miwah para kawula ingkang sampun nyumurupi dhateng kedadosan
Pandhawa sampun sirna kabesmi wonten telenging kita Pramanakoti wonten ing Bali Gala-gala. Malah mboten namung Pandhawa, ugi kelebet kadang kula pun Nyayi Kunthi sedaya sampun pejah madaning Bali Gala-gala. Wonten ban samangke sampun mboten wonten saged kula toleh-toleh malih. Sampun mboten wonten pengajeng-ajeng kula untuk meraping para Pandhawa tumuli sak mangke negaring sira sampun ngantos komplak. Lajeng dampar kaparingaken dhateng anak kula pun Kurupati. Wonten ban menggah menika ingkang dados dasaripun dene kula wantun jumenengaken Kurupati dados Prabu Anom ing negaring Ngastina. Jagat wasisaning Ubathara Wayaptra jagat. Dadi ngono to critane. Mengaten wonten ban. Aku tak takon karo sira kaki Prabu Dastarata. Sing ngabarke nek Pandhawa mati ana ing Bali Gala-gala sapa? Inggih. Ora usah dadak warang ati nggir, gage matura. Sing ngabarke nek Pandhawa tekaning mati kelawan anakku wadon Kunthi sapa? Inggih. Mboten sanes namung pelaporanipun Harya Suman, inggih Patih Sengkuni. Inggih ngabaraken bilih Pandhawa sampun tekaning mati. Sengkuni sing ngabarke kasinggihan mekaten kosek. Apa aku mbok keparengake sarembuk karo Patih Sengkuni? Kula sumanggaken wau penemban, kula sumanggaken. Patih Sengkuni Trigantal Pati Suman, kula wonten paring adawuh. Tak takoni moro gage kowe prasaja ya. Inggih. Apa bener sing ngabarke nek Pandhawa tekaning mati marang kaki Prabu Dastarata kowe? Leres mekaten kusik. Saiki aku tak takon karo kowe, dasarmu apa kok kowe iso ngabarake yen Pandhawa tekaning pati ana ing Bali Gala-gala? Malah kowe uga ngabarake patine anakku wadon Kunthi Talibrata. Nuwun sewu, kula saged matur mekaten menika krana kula nggadahi bukti penemban. Buktine apa? Buktinipun inggih menika rongkongan menungso utawi balung menungso. Cacahipun 6 ingkang sampun kabesmi temah dados areng kuwandanipun. Menika dados pratandha bilih Pandhawa sampun pejah kelawan Dewi Kunthi Talibrata. Krana kula manggihaken rongkongan menungso cacah 6 ingkang sampun gosong menika kala wau mapan wonten ing Bale palermanipun Pandhawa ingkang kabesmi dening Hakni menika kala wau penemban. Dadi kowe iso ngaturake rongkongan menungso cacah 6 sing mbok anggep kuwi rongkonganing Pandhawa lan Kunthi Talibrata kasinggihan mekaten. Suman, kula wonten dawuh. Saya aku tak ngerti. Larah-larahe lah kok dadi sira Patih Harya Suman nalika semana iso ngerteni yen to bali panremaning para Pandhawa kuwi kobong. Sengkuni, kula wonten dawuh. Mula coba saiki pitakonanku wangsulana ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Geni sing ngobong bali panremaning Pandhawa kuwi geni saka ngendi? Sengkuni, kula wonten dawuh. Geni sing ngobong bali panremaning Pandhawa kuwi geni saka ngendi? Menawi babakan geni menika asalipun saking pundi kula mboten ngertos. Namung kula nuwun sewu, saged ugi para Pandhawa anggenipun mapan sare mboten teliti tumuli sukunipun mancal dilah. Menika saged dados sarana kobaring bali panremaning para Pandhawa. Sabab saderengipun sami mapan sare menika Pandhawa lan Kurawa sami suka suka parisuka rupyan-rupyan andrawinan. Sami dahar ing ngeca ngunjuk ingkang seger. Mbok menawi saking anggenipun mboten kiyat angampah. Anggenipun sampun kraos. Sayah badanipun tumuli mapanipun kirang leres. Lajeng salah setunggiling suku mancal dilah menika ugi saged kelampahan. Menika penemban menggah jalaranipun kenging menapa bali palaranipun Pandhawa menika kobar dening Hakni. Kusik. Biyen sing ngakon gawe bali palaremaning para Pandhawa sing dawuh supaya gawe bali palareman ana ing kutha Pramanakoti sapa? Kula piyambak. Sapa sing mbok kon yasa bali? Inggih menika abdi ingkang naminipun Purun Cana kaliyan anakipun jaler gangsal cacahipun.
Lah saiki aku tak takon. Nalika bali palremaning Pandhawa kuwi kobong Purucana sak anake kuwi le turu menyang endi? Anggenipun tilem mapan wonten emperanipun bali palremanipun para Pandhawa. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Purucana sak anake kuwi nalika semana isih urip apa tekaning pati? Nggih nuwun sewu sami pejah. Kabesmi wonten bali palremaning para Pandhawa. Purucana sak anake cacahe pira? Cacahipun 6. Purucana setunggal anakipun jaler gangsar. Lah padha wae iso lho Sengkuni. Sing mbok aturake kuwi dudu rongkonganing Pandhawa nanging kuwi rongkonganing Purucana. Undagi sing yasa bali palreman terus tok akeh-akeh Pandhawa tekaning pati. Mergo aku ngerti. Yen nganti Pandhawa isih urip, Pandhawa bakal nampa negara Ngastina. Kowe ora iso dadi patih, kamuktenmu ilang, derajat pangkatmu ilang. Kowe ora iso sapenake dhewe mangan bondo Ngastina. Ning yen Kurupati sing dadi ratu, kowe Lestari dadi patih, slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang uripmu grogoti duwite negara Ngastina. Ya apa ora? Kirangan. Loh, kowe iki tak takoni Wangsulana, ya apa ora? Menawi bab menika sampun ngantos dipun rembak. Menanging tumrap kula menika sanes rongkonganipun Kurucana saat majanipun. Menika rongkonganipun Pandhawa gangsal cacahipun. Saiki ngene wae. Ora sandadak aku kakehan gunem sing tanpa guna. Mergo tumrap Begawan Bisma tak pikir-pikir yen to aku guneman karo kowe kuwi ngeceh-ceh swara ora ana gunane. Mergo kowe ora bisa ndungkap sarta kowe ora bisa nyekel apa sing dikarepake karan Bisma. Saiki ngene Sengkuni. Sing yasa bali palreman biyen Kurucana. Purucana tok kon yasa bali palremaning para Pandhawa nanging Purucana tok weling. Ligawe palremaning para Pandhawa kudu saka barang sing gampang murup upama kayu, kayu sing garing. Dhuwurane mbok gawe saka duk lan alang-alang, monggo bubar kuwi tok olesi gandha rukem. Tok wur-wuri bubuk mimis pamrihmu apa? Pamrihmu supaya yen sak mangsa-mangsa diobong bali kuwi gampang murup. Iya apa ora? Nuwun sewu. Panjenengan kok malah nglepataken dhateng kula. Kula menika sampun mboten kirang-kirang anggen kula mbudidaya. Supados Pandhawa menika tasih gesang, kula menika sampun junjung derajatipun Pandhawa damel bali palreman. Kinalya rempara Pandhawa kok malah kula dipun lepataken ora. Ketoke pancen kowe njunjung derajating Pandhawa. Ketoke pancen kowe menehi kamukten karo Pandhawa mbok yasake bali. Ning janjane kuwi pancen wis tok gawe sarta karti sampe kamu dadi srana nggonmu mateni para Pandhawa sarana mbok obongno bali palremaning para Pandhawa. Ning kowe tak kandhani Sengkuni. Sing jeneng ala kuwi ora bakal tumomo ning becik. Sing jeneng tumindak ala kuwi ora bakal iso tumomo ning becik. Gusti Maha Agung, Gusti Maha Adil, Gusti kuwi Maha Prisa. Pendak-pendake ning kang bakal dikrenah patine, dikrenah kasangsayane, mongko wong sing dikrenah pati lan sangsaya mau ora luput, ora kleru. Gusti mesti paring wewengan kelawan wong mau, paring pitulungan marang wong mau. Klebu para Pandhawa, kowe tak kandhani ya. Nadan Pandhawa mbok jangkah patine sarana mbok obongane bali palremaning Pandhawa ning Pandhawa durung mati. Pandhawa isih urip. Nuwun sewu. Panjenengan menika kok sok tahu ta. Wong nyatanipun kula menika ingkang nyumurupi rongkongan Pandhawa cacah gangsal tambah setunggal menika rongkongan gangsal rongkongan gosong 6 cacahipun menika rongkonganipun Pandhawa lan Dewi Kunti kok panjenengan ngendikaken Pandhawa isih urip. Monggo kula iso ngaturake buktine. Sakniki ngeten mawon. Nek Sang Tapa Begawan Bisma saged ngaturake nek Pandhawa isih urip sakniki buktine napa? Kula pengin bukti Pandhawa 5 cacahe enten bukti nek Pandhawa isih urip enten negara Ngastina. Sik, kusik. Yen aku tok suwuni bukti aku ora iso. Mergo aku ora bisa nganti marang para Pandhawa. Ning saiki kowe tak takoni, kowe kelingan ora? Nalika Pancala nganakake sayembara. Kelingan ora Sengkuni? Inggih, kemutan. Biyen apa ana Kurawa, piranganing Kurawa sing mlebu sayembara wonten? Sapa?
anak Mas Kurupati. Nalika semana apa iso menang lawan Gandamana? Pangestunipun mboten. Mboten saged menang. Lah, bibar kuwi apa kuwi isih nang kono, apa kuwi wis bali? Bibar nalika semanten kula menika tasih wonten mriku. Yen ngono kuwi isih ngerti. Yen ngono kuwi isih weruh ana pandhita muda telu cacahe ing nganggo kejubah. Putih nganggo jubah kuning lan jubah ireng. Pendhita telu mau ingkang bisa ngasorake Gandamana wekasan mboyong marang Wara Drupadi. Yen kowe isih kelingan iki tak nggo bukti men melek mripatmu nek Pandhawa isih urip. Lho. Lajeng sambung rapatipun menapa kalian pendhita muda ingkang saged unggul tuwin saged mboyong Wara Drupadi. Pandhita muda sing nganggo kejubah putih kae punta dewa. Pandhita muda gagah widaksa sing nganggo jubah ireng kae Werkudara, wondene ingkang nganggo jubah kuning kae Si Arjuna ya Permadi. Kaki Prabu Destarata. Mara midhangetno sabdanipun oh ingkang takondo iki ya nggir. Kowe tak kandhani ya Kaki Prabu. Panjenengan tak caosi prisa, aja gumampang percaya marang wadul ingkang ora ana kenthang kimpule. Sarto durung iso ngaturake dasar perkarane nanging sumurupa Pandhawa isih urip, anakmu Pandhawa isih urip, ya mung uripe ana ing tengahing alas, uripe kerendet ribebondotan, sandangane sebit runtang ranting, mangane ming woh wani ing tumiba ning pangkon, ombene banyu sendang, uripe nemplek marang kabrahmananing para brahmana-brahmana ingkang mapan wonten ing alas. Kaki Prabu, lah kok dadi kaya ngene kahanan negara Ngastina? Lah kok dadi kaya ngene kahanan sing tak sumurupi? Mongko Pandhawa kuwi putuku, Kurawa kuwi putuku. Ning sira Kaki Prabu dititipi Pandhawa ora iso nggula wentah kanthi becik. Sira ratu mban cindhe mban siladan. Yen anakmu dhewe mbok mban cindhe, yen anake adimu Pandhu mbok mban siladan. Anakmu ropian-ropian kekemul bono brono pijis, kekemul bondo donya, ngentek-entekke duit negara Ngastina. Ning anake Pandhu keloro-loro urip eneng alas, uripe paribasane kaya dene jalmawanan, kaya wong loro saudon telu saurupan. Destarata, yen kaya ngene iki aku nyebut kowe kuwi ratu sing kepiye? Aku tak takon kowe ratu sing model piye coba Destarata. Kuswa pijer muwun lan bakuna laku pijer maka yakin uga ngayomono marang negara Ngastina. Yayi Pandhu, Yayi Pandhu, ora kang ora iso dadi wong tuwa sing apik. Aku mbok titipi negara Ngastina, aku mbok titipi anak-anakmu, nanging tinemune aku ora iso madeg dadi wong tuwa sing becik. Anak-anakmu kasangsaya ana ing alas. Destarata, Destarata. Destun temen lelakonmu. Ratu ingkang ora weruh marang gelaring jagat, ora weruh marang eseming rembulan. Ratu sing duwe cacat netra, cala hina, ora weruh padhanging srengenge. Katone yen tak jawi padha nunggih sendika. Nanging yen to ning buruku padha ngiwi-iwi marang kahananing Destarata. Dewa, dewa.
Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten Dewa. Dene ingkang abdi sampun sisip matrapaken tanduk. Batobat, tobat. Numang sewu mbok inggih sampun Kakang Adipati. Sampun gegeton dateng lampaning sampun kelampah. Tur malih tumrap kula mboten pantes menawi jeneng ngandika Gusti kula ingkang sampun menika tumuli anutuh dateng awak paduka piyambak. Nutuh dateng diri paduka piyambak. Kinten kula menawi pendhuwa menika sampun pejah. Menika ugi mboten dados sabab. Upami tasih gesang ugi menika sae. Ingkang kedah panjenengan galiaken menika mboten sae kejawi namung iki menika putra-putra paduka para sata Kurawa jer menika putra paduka piyambak. Ingkang kedah panjenengan tapakaken kamulyanipun menika putra-putra paduka piyambak jer menika darah daging paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging sabab menapa panjenengan tumunten mumun namung menggalihaken dhateng putra-putra paduka para Pandhawa. Pandhawa menika dipun gagas ugi sae mboten inggih mboten dados menapa jer menika namung anak titipan. Dari Tendawo, terweteh kau yobet jasa wono bapa tegalan. Derwili kau kerucukan ucapmu. Ucapmu ingin kau jombang kono mai dudu caping putri luhur. Ucapmu ingin kau jombang kono mai dudu cape sewijining garwo ratu. Nengi ucape menungso sing kepanjangan iblis. Sing jeneng wong tua kau yo aku kewis wajib mulya ke anak. Wis wajibe mulyake anak-anakku Sata Kurawa. Ning mulyane anak-anakmu Sata Kurawa aja ngesuk-esuk karo kamulyaning wong luwa. Aja ngesuk-esuk karo kamulyaning Pandhawa. Anakmu tuntunan, tuntunan supaya mulya kuwi bebodra dhewe, yasa dhewe. Ora jagake tinggalane wong tuwa. Nggih. Menungso mamah kendali. Senengane mulang karo wong lanang. Wong wedok ini rambutnya berintik ngono kuwi. Senengane wani kalau wong lanang rambut berintik. Lambene tipis. Sekecap padha sekecap. Gegere wungkuk. Nek duwe penjaluk ora kena disemayani. Aku ki wis tuwa nganti kaya babak-babak dengkulku. Apa wangun kowe iki garwa ratu kok pendak dina borong nduk bebek iki tok ngopo? Nggih. Ora meneng aja takon dosa. Tak balik ning Plasa Jenar dadi jelantah. Kowe mukti ngawi bawa ning Ngastina. Kowe mukti kuwi rak mergo melu aku karo adimu Suman kuwi rak mergo ndedeple karo kamuktening Destarata. Malah padha ngobak-obak katentreman negara Ngastina, ngobak-obak banyu bening negara Ngastina. Destarata wonten dawuh Wremban, perkara iki ora cukup mung digetuni nanging kudu ana dalan supaya kabeh trima. Yen nganti mengko Pandhawa nyuwun negara Ngastina, apa ora kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nuwun sewu Wremban. Wiwit dinten sak mangke badhe kula jabel anggen kula njumenengaken Kurupati dados Prabu Anom. Krana Pandhawa tasih gesang Kurupati badhe kula jabel. Pangkat Prabu Anom badhe kula paringaken dhateng anak kula pun Puntadewa. Kosik, kosik. Aja kesusu. Sabda Brahmana Raja ngendika sepisan ora kena wola-wali. Yen to kaki Prabu jabel apa kang wis mbok ngendikake padha karo mengko akeh para kawula kang padha mestani sira kuwi nalindra ingkang blindra-blindri kanya banyu tumumpang gondhong sentre. Ora prayoga nggir. Ora prayoga. Lajeng paduka kados pundi? Jumenenga. Lenggah kang prayoga. Perkara iki ayo padha dipikir supaya aja nganti dadi daredah antaraning darah saptawarga. Mundhak ora prayoga kedadeane Destarata. Lajeng barang paduka Wremban kados pundi? Ora prayoga yen to sira jabel apa kang sira ngendikake luwih becik kudu golek dalan liya.
lajeng kedah kados pundi ingkang kula tindakaken wonten panembahan Durna? Kula wonten dawuh. Kawit mau kok ora omong. Mbok yo sambung rembug. Menawi mboten dipun timbali menawi ajrih nampi dedukan saking paduka. Sang panembahan Bisma menapa dhewe sinuhun Prabu Dastarastra. Saiki tak paringi kaludangan kowe paringa dawuh. Bab menapa panembahan? Kowe kudu melu duwe penemu babakan Pandhawa upama sak mangsa-mangsa njaluk negara piye supaya kabeh padha trimane. Kula nuwun sewu, kula menika apal kalan watakipun anak-anak kula Pandhawa. Pandhawa menika tiyang sabar, Pandhawa menika tiyang ikhlas. Pandhawa menika mboten nate ngrangsang dhateng gegayuhan ingkang mboten sagedipun jangkah. Terus penemumu piye? Menawi saking pamrayogi kula ngestina menika sampun dipun owah-owah ingkang dados nalindra kedah anak Prabu Kurupati nggih anak Mas Joko Pitana. Namung kemawon mangke menawi Pandhawa menika nyuwun negari Ngastina. Dipun lintoni bumi ingkang sak traju sak bobot kalian negari Ngastina. Inggih wiyaripun inggih suburipun. Lah yen miturut kowe bumi ngendi sing pantes dadi liru diparingake marang para Pandhawa? Menawi saking pangertosan kula, kula mboten paham. Babakan area pertanahan menika kula mboten jelas. Lah sing ngerti babakan wewengkon Ngastina sapa? Menawi ingkang ngertos babakan wewengkon Ngastina menika namung Patih Sengkuni. Patih Sengkuni kula wonten dawuh. Wewengkon sing padha karo Ngastina jembare lan subure ngendi? Badhe kagem menapa? Lho, dinggo ngijoli Pandhawa, nuwun sewu, ngijoli kok wong modar. Pandhawa menika sampun pecah, Pandhawa menika mboten badhe sowan dhateng negari Ngastina. Seta iki mung mbok menawa jaga-jaga yen to nganti Pandhawa tekan kene. Mergo penemuku Pandhawa urip, pamanggih kula Pandhawa sampun pecah. Ya, perkara penemune beda ora apa-apa. Ning saiki aku tak njaluk keterangan saka kowe ngendi alas utawa papan sing jembar sing padha karo Ngastina lan sing subure padha karo Ngastina. Wonten panembahan ana wonten ngendi Sengkuni? Wonten inggih menika Wanamarta. Wanamarta kasinggihan kusik. Wanamarta ku yen miturut sak ngertiku duk nalika aku isih nom biyen tau tate nderekke bebedhak Kanjeng Rama Sentanu. Wanamarta iku bawah keperintah negara ing Wirata mboten. Rumiyin pancen Wirata sareng kula ingkang dados pengareping masyarakat Ngastina patokipun kula jembaraken. Patoke mbok jembarke entuk pakone sapa? Mboten angsal dawuhipun sapa-sapa. Sing baku patoke kula jembarke menika dados wewengkon wilayah negari Ngastina. Wilah dalah. Sengkuni kula wonten dawuh. Kowe kok senengane jembar-jembarke patok sing wis ditetepake? Apa kowe ora kelingan wong sing malak karo lemah kuwi iso nek mati ngrekoso? Perkara mati le ngrekoso iki rak nyawane wis ora ana. Kajengipun badhe kula raos rakosaken piyambak. Mbok aja ngono to Dik Patih, jahat ya jahat ning aja kebangeten. Ngono. Sampeyan niku wis dadi patih. Nuwun sewu wis do ngerti nek sampeyan niku wacake Angkara Budi Candala. Sampeyan niku malak bab menapa kemawon ning bab lemah mbok aja malak. Sampeyan niku omong apa? Perkara niku lo malak niku rak kangge kamuktening negara Ngastina, mboten kangge kamukten kula dhewe. Kula malak niku kula gawe bejane wong akeh ora kok golek bejo awak kula dhewe. Manyen kandhat-kandhanane ngayal. Ya wis kono, kono sampean ora ngerti critane nek wong seneng malak lemah kuwi nek mati sesuk. Luwangane ora sedeng. Ya dijembarke, dijembarno kaya ngopo kae? Luwangane ora sedeng kuwi ora tau nonton Rahasia Ilahi. Mboten gadah TV sampean. Nggih gadah. Nyetele ming bangsa drama Korea wis ora masuk. Mang nonton niku dienggo ngelingke wong urip ning alam padang ya aja sok tumindak elo aja sok tumindak dosa ndak ora prayoga kedadeane pun sampeyan mboten sakakean gunung tanpa guna. Nek kersa Wanamarta niku ming di garap para Pandhawa nek mboten kersa pun mboten nonton wilayah sing jembar sing padha kalian negari Ngastina. Wilayah wis kanggo kabeh. Ngaten Dik Patih. Nggih, pun monggo. Tur arep diweneki sapa wong Pandhawa wis mati kok arep diweneki lemah ki lemah dinggo ngopo? Iya wis Kangki Prabu yen to pancen kaya mengkono manut karo apa kang dadi aturing Patih Sengkuni.
sak mongso-mongso Pandhawa tekan kene paring ana bumi Wanamarta supaya dibabati dening para Pandhawa. Supaya kinarya mukti anak-anakmu Pandhawa kaki Prabu Dastarata. Manganjur lakune ngangin kukur hanggrah ning arga ong kukur hanggrah ning arga guru kurnita kakiri-kiri ong ngantos paripurna sami mbawacana kasaru samya kaget ing sami lenggah madaning Datuloyo krana ana prahara ing mlebet jroning negari Ngastina dadya tambuh-tambuh sangya para ing samya sumewa parandene sak icaling prahara anggondo arum nenggi kinarya pratandha rawuhing Sang Bratasena jelek tanpa sangkan paran kaget kang samya mulat. Ae ana
cerita dedenceng dencengan dari Gendari kula wonten maring ngadhawuh kedaton kaya ke Taman Prahara nganti kabeh para nayaka ora ana ingkang padha wani sumambung rembug tidem nanging elok sailanging Prahara lha kok dadi ana gandha harum kaya gandaning Garuda Samala ingkang amrik mangambar iki sapa sapa sing rawuh apa Jawata sing tedhak ana negara Ngastina apa nayaka apa Prabrahmana pendhita sapa dari nyuwun mangapunten ingkang kemareng sowan ngersa maduka Kakang Adipati mboten sanes kejawi namung nyuwun mangapunten menika ngados dene putra maduka lho sik anakku sapa sing teko yen sing teko Dursasana kae ambune ora wangi ngene iki ning ambune mesti pertama. Nuwun mangapunten sanes putra maduka pun Dursasana nanging menika putra maduka atmajanipun Nyai Kunti Talibrata lho sik anake Kunti kasinggihan mekaten yen ngono para Pandhawa mboten sedaya sinuwun sapa menika putra maduka pun Bratasena jagat dewa Bathara jagat Pangestungkara Bratasena tenan inggih saestu ora gawe-gawe kowe mboten sinuwun menika ingkang putra pun Bratasena adimu Sengkuni mau nanti inggih wonten wingking Suman Sengkuni kula wonten dawuh mripatmu weruh ora iki sapa inggih Raden Bratasena terus sing tok kandhake mati mau sapa sing tok kandhake mati kowe ngaturke rongkongan cacah 6 tok agokke Pandhawa karo kuwi rongkongane Kunti mau janjane rongkongane sapa yen iki dadi bukti Pandhawa isih urip saiki kowe arep ngucap apa saiki arep guneman apa Mboten guneman mboten ajeng matur menapa-menapa percaya yen Pandhawa isih urip inggih pitados syukur wong ki senengane nek kaya ngono kuwi ya oh urung ana buktine kok wis ngakokke nek kuwi rongkongane Pandhawa karo Dewi Kunti Harataya nek kaya ngene kok ora jeneng sampeyan kuwi kewirangan wong niku aja sok kesusu kira kula niku Pandhawa tiwas kula kubur teng taman makam pahlawan jebul pinanggipun sanes Pandhawa mang duduk pindah teng makan pangan biasa-biasa mawon. Nggih, Kakang Duno. Bratasena anakku nggir cah bagus. Bratasena padha larjo sak praptamuli nggir cah bagus Bratasena. Wah. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Nadyan aku kuwi ora ngeru marang kahanan. Nadyan wakmu Destarata kuwi ora iso sumurup marang apa wae mergo aku duwe cacat netra. Ning ento aku krungu kelawan gerengmu iki mau aku iso wis katon gegambaran ana ing padoning netra kaya ngapa wujudanmu. Raharja sawraptamu nggih. Slamet tek aku. Aku ngaturake basaku katuru Destarata bapakku. Tak tompo gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu kutampanono. Ndak gegem dadiake jimat. Karo sapa nggonmu sowan? Ya ming ijin, Mbai. Piye ibumu Kunti? Wah, isih wilujeng. Tansah pinaringaning kawidadan. Kakangmu Puntadewa, pangestune Destarata bapakku slamet. Permadi, pangestune isih slamet. Nekula Sedewa pinten tangsen. Pangestumu kabeh padha manggihra harja mapan ana ing Saptawarga. Ora kobong, ora. Ora dadi rongkongan sing kobong. Ora nyatane isih urip. Ndekno niki mau ene menungso sing ngandhake kowe mati kobong. Wah, muga-muga dawa umure Pandhawa. Putu padha harja, Nger. Putu
Bratasena. Bismo agekku slamet aku ngaturke basaku katuro. Iya iya tak tampa pangestu ning eyangmu Tampanana Ulub. Ndak gegem dadiake jimat paribe. Oh anakku ngger, anakku Bratasena padha rajo sak praptamu ngger. Durna bapakku slamet. Syukur syukur. Ora kendhat rina wengi aku tansah nguncupake asta kunjuk saning dat kemurweng dat. Nyuwun marang kersaning Gusti yang karya jagat muga-muga Pandhawa tansah manggya yuwana. Kali sing sambi kala. Oh, lah kok jebul apa kang dadi dong aku ditampa dening panguwasaning Gusti. Dina iki aku ketemu karo muridku Bratasena. Wah, lega ra sing atiku, Ben. Iya, Durna bapakku. Heeh, slamet tekamu. Slamet. Aku ngaturake basaku katuro. Tak tampa Bratasena, tak tampa. Maune aku kaget dene ana wong sing ngandhakake ento kowe mati kobong ning bali golo-golo ning kutha Pramanakati. Ah, ya wis muga-muga slamet ya, Ngger. Ya muga-muga wong mau sing mati kobong. Ya wis ora apa-apa. Wong salah ki sak nggen-nggen mesti ora bakal kepeneran. Yo Durna bapakku. Malah aku ndongake karo wong sing wis ngarani werku Dara sak kadang mati mau muga panjang umur. Muga tansah pinaringan kabagyan pinaringana eling lahir lan batine. Syukur syukur kuwi donga sing apik. Nadyan kowe dikrenah dening sapa wae, kuwi digawe kepiye wae dening sapa wae ning dongakno. Wong sing gawe elek karo kowe kuwi dongakno bab-bab sing apik. Kuwi tegese wong sing ikhlas, wong sing sabar. Yo, jumbuh karo wulanganmu. Heeh, heeh. Oh, piye? Apa ora gleleng? Oh, syukur Werkudara kowe ngerti karo wulanganing Begawan Durna. Yo. Yayi Padha Raja sak praptamu. Tansah pinaringaning kawidadan miring sambikala Kurupati kakangku. Aku ngaturake sembahku katur. Yo Dimas ndak tampa. Pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Anak Mas Bratasena katuran karaharjan rawuhipun. Dustarata bapakku piye, Nggir? Syukur radi wangsuli. Syukur ora diwangsuli. Ya ora apa-apa. Mengko ora diwangsuli wae kok bingung. Ora apa-apa, apa-apa wis ora arep omong. Ndak malah luput. Aja kaget aku tekan kene. Mundi dawuh timbalane Kunthi Prabu, ora usah sira matur, pun wae wis ngerti. Apa to sababe dene Bratasena prapta ana ing negara Ngastina? Ora ana liya. Mung nggonmu kepengin nagih janji sarta nggonmu njaluk negara Ngastina jumbuh kelawan dawuhe wong tuamu ya kuwi Yai Prabu Pandhu Suwarga. Dudu kuwi. Lho. Lah kok dudu iki? Babu Kunthi paring dawuh ora kok perkara njaluk negara. Nanging Babu Kunthi paring dawuh kelawan aku Bratasena sowano wakmu ing Ngastina. Mbok menawa wakmu lali, mbok menawa wakmu kalebian ora eling marang ngendikane Pandhu bapakku. Mula aku pengen ngerti duk nalika apa Pandhu arep sinendhal mayang dening para Jawata. Tau tadi ngendi kopo karo Dustarata bapakku jagat Dewa Bathara. Wakmu ora bakal lali, Nggir. Nalika bapakmu Pandhu arep sendal mayang dening para Jawata paring pangandikan kelawan aku Kakang Adipati, kula titip negari Ngastina lan kula titip anak-anak kula Pandhawa. Ngastina kula aturi ngasta panjenengan ing dados nalindra. Nanging mangke menawi anak-anak kula para Pandhawa sampun dewasa, Ngastina kula suwun kawangsulna dhateng panguwaosipun anak-anak kula Pandhawa. Ngono menggah ngendikane bapakmu Pandhu duk nalika semana. Monggo dina iki Pandhawa wis dungkap dewasa. Pandhawa wis dungkap gedhe, wis padha gedhe. Mapane ning Saptawarga. Ora jeneng aku bakal njaluk negara. Mung nanjike marang ngendikaning Bapa Pandhu, apa bakal mbok tetepi, apa bakal mbok selaki. Upama mbok tetepi, ora jeneng kudu saiki nanging besok kapan Dustarata bapakku bakal maringake. Nah yen mbok selaki, ya wis ora apa-apa. Aku tak bali ning Saptawarga. Aku tak matur karo Kunthi Prabu. Pandhawa ora ngukup kamukten negara Ngastina ora apa-apa. Ora bakal duwe niat ala karo dulur-dulurku Kurawa. Yen Kurawa ana sing mbok sengkake dadi nalindra, malah bungah atine Pandhawa.
abdine negara ening sing ngrenggani. Mengkono menggah dawing Kunti Babu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngoro. Lah kok semono mulyane penggalihe adiku Kunti Talibroto. Ya mung ngene nggih. Yen adan sira ora nyuwun marang negara Ngastina nanging apa kang dadi rembugmu mau lereke tibane padha mung kepengin nyuwun negara Ngastina bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ning babakan iki aku mbok luputke aku manut. Aja kok mbok luputke, mbok sumpahi aku ya ora bakal selak. Yen perlu ngucapo sing ngolo, ngucapo sing ora apik. Yen perlu ngucapo yen iso ucapmu sumpahmu mau yen bisa nggondol nyawane Destarata, malah aku tentrem bisa ketemu karo adiku lanang Pandhu Diwayana ing mapanane ning kasuwargan. Jalaran uripku ning jagat dititipi negara, ning murak marik ora karu-karuan kahanan negara Ngastina. Perkara kuwi tanggung jawabmu. Sing wigati aku nyuwun wangsulane Mbak Destarata bapakku piye? Sing gedhe pangapuramu ya nggih. Watara dina ingkang kepungkur krana sewijining pawongan ingkang padha ngandhakake yen to Pandhawa mati kobong ning Bali Gala-Gala. Klebu ibumu Kunti ya wis mati kobong. Malah wakmu Destarata wis pirsa dhewe buktine ana ingkang ngaturake rongkongan menungsa cacah 6. Mula banjur nelongso nenutuh marang awakku dhewe wis ora ana pangarep-arep marang sapa negara Ngastina iki tak wenehake jalaran Pandhawa padha mati kobong. Tumuli aku jenengake kakangmu si Kurupati dadi Prabu Anom. Mula sing gedhe pangapuramu. Aja nganti tetel kanalindraning Prabu Destarata wakmu ing Ngastina aku ora kena mencla-mencle blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentri. Apa yang wis tak ngendikake kudu kelakon. Kang mangkono tak suwun Bratasena sak kadang kadian nrimo marang kahanan iki. Nrimo negara Ngastina iki diagem dening kadangmu si Kurupati Bratasena. Premara remanguswam nyung ambrengeng. Kadikarunaning kasuwase. Yen aning marga memalat kong ing kong yen pancen kaya ngono kedadeane aku ora apa-apa ya wis ateges Ngastina wis dadi darbe ing Kurupati. Mula aku ora bakal ngucik meneh negara Ngastina kusik. Aja kesusu sira bali marang Saptawarga nanging. Iki mau wis dadi rembuganing para sepuh yen to ana piranganing Pandhawa ingkang sowan ana negara Ngastina bakal dijoli wujuding bumi ingkang jembare padha Ngastina. Subur ya padha Ngastina. Ya mung kudu bebodro dhewe tekese kudu mbok babati dhisik sabab papan kono isih wujud alas gawat keliwat kang aran Wanamarta. Bratasena kowe tak paringi ijol wujuding alas Wanamarta babatana yen wis mbok babati kanggonen mukti kowe sak kadang kadean yasa negara ning Wanamarta kono Bratasena. Wah lahir batin gunmu wenehake yo lahir batin. Yen pancen kaya mengkono Bratasena ora bakal ngutik-utik kahanan negara Ngastina dimen dinggo mukti dulurku Kurupati. Aku nampa kaya dadi paweing Destarata bapakku. Malah wektu dina iki aku njaluk pamit. Lho kowe arep menyang endi nggir? Aku arep nglakoni babat Wanamarta. Kusik aja kesusu. Apa ora prayoga Kembulandrawina kelawan wakmu Destarata? Wiwit dina iki aku nampa dawuh aku bakal aku prihatin ora dahar ora ngombe ora mangan ora ngombe yen perlu ora turu supaya kasembadan sediaku. Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana kinarya sangu nggonku babat Wanamarta malah ngrigon-ngrigoni nggonku prihatin. Aku mangkat neng Wanamarta kuwi arep babat arep nyambut gawe ora seneng-seneng ora rupian-rupian dinggo apa wujuding Brana Wijis. Apa kowe kepengin dibantu Wadyabala
aja ana siji wae sing bantu karo Bratasena. Mergo aku ora ngerti wewatekaning wong-wong sing bantu karo aku. Ana uga besok ingkang duwe watakan yen wis rampung gaweanku monggo aku dibantu Wadyabala Ngastina. Monggo mundhak padha dirasani Bratasena sak sedulur isa mukti kae mergo saka aku lan sak piturute. Isa ya saka aku, ora ya saka aku. Wilah dalalak. Lah terus kosek kowe saiki nyuwun apa? Kowe nyuwun apa? Kowe matura. Aku ora njaluk apa-apa. Mung siji sing tak jaluk. Kowe njaluk apa, Nggir? Sakbubare aku mangkat iki mengko tak jaluk Destarata aja dahar, aja ngunjuk. Yen wengi aja nganti sare. Ngagungno asmaning Gusti bola-bali nyuwuna marang purbaning Wang Mahanasa. Lakuku slamet ora ana lan swiji apa. Penjangkaku iso kelakon kuwi wae sing tak jaluk. Wis lah jagat Dewa Batra jagat Pangestu Ngkara. Wah, pambegan kok kaya ngono kuwi iki turun sapa? Bapakmu Pandhu dadi ratu, singa singaning Nalindra lha kok jebul duwe anak kaya ngene kahanane biyo-biyo. Oh, Bratasena, Bratasena. Wong tuamu wis ora ana ning mapan ana ing swarga persasat kaya tinunda sanga papane. Dene duwe anak ingkang pambegane kaya kowe Bratasena. Ora sad dadak ngalembono karo aku. Monggo munggah tetel kasatrianku Bisma kakekku. Apa nggir? Aku njaluk donga Pangestu. Ya, ndak kepuja. Muga-muga kasembadan panjangkaning putuku Bratasena kelakon babat Wanamarta. Durna bapakku. Ah, Bratasena piye, Nger? Aku njaluk Pangestu. Bali saka kene tekan saka 5 aku terus adus. Sabubare kuwi aku terus nglakoni poso. Aku nglakoni poso. Ora pati-pati aku leren nggonku poso yang durung entuk kabar kuwi iso babat Wanamarta. Wah, ngaturke panuwun. Purwati kakangku aku njaluk pamit njaluk Pangestu. Yo dising ati-ati. Muga-muga kelakon penjagane Destarata bapakku pisan meneh. Sak pungkurku iki tak jaluk aja dahar aja ngunjuk yen bengi nglakonana manembahing wanci bengi dongakno Bratasena kalising rubeda bisa nglakoni babat Wanamarta kelakon kelakon nggir penjangkamu bakal kelakon Bratasena. Wiwit aku bocah aku durung tau nampa dikudang karo bapakku. Durung tau nampa digendong karo bapakku wis ditinggal mati. Kowe sing dianggep wong tuaku mara gage sawangen. Jagate Bratasena iki bengkong apa jejeg? Yen jagatku bengkong aku mudhar ning Wanamarta. Nah yen jagatku jejeg, wah aku kelakon babat Wanamarta. Oh, Bratasena, Bratasena. Anakku wong gagus, anakku wong gagah. Ndak sawang jagatmu jejeg tanpa bengkong. Katondo lamun nggonmu babat Wanamarta bakal kelakon nirbaya, nirsangsaya. Wah, aku njaluk Pangestu. Thank you.
Batoro. Pandu, Pandu. Ora nyono babar pisan. Ing atase sira Yai Pandu karo aku ki padha-padha putraning Kanjeng Rama. Biyasa ing Saptawarga. Lah kok tinemune bedane bumi langit. Anakmu mung lima wae iso disawang. Monggo ya iso gawe pemareming wong tuwa ing atase aku ki ming pakdene wae. Krungu tembunge Bratasena persasat kaya wis manjing ana ing alaming kasuwargan. Bocah mloho, bocah dosa, bocah kau, bocah apa anane lah kok tembunge gawe mareming wong tuwa. Wah. Syukur Pandu kowe iso nyawang anak-anakmu saka kasuwargan. Kowe iso nyawang mareme wong tuwa yen to duwe anak ingkang ngabekti, bangun miturut sarta duwe tata krama kuwi suwarganing wong tuwa. Wong kina dan duwe anak akeh. Mongko anake wong sugih kabeh iso munjung ingkang gajah karo wong tuwa ning nek tumindake mrusal medugal sak pinake dhewe nadyan wong tuwa isih urip kaya diloro pake ana ing neraka jahanam. Kok beda karo aku? Aku kuwi ndek anak 100 kok calon gentro kabeh. Dikon mangkat ana ing papan panembah ora gelem, dikon mangkat ana ing papan pawiyatan ora gelem, nek ana cliwik do bingungi. Apa ya mergo wadahe sing elek biyen atau Pak? Panjenengan sampun lepataken dateng kula. Terus-terus ngarani wadahe sing elek. Sedaya menika niku gumantung kalian srawungipun. Lah srawunge adimu. Srawunge adimu Sengkuni Suman. Ya toh? Mula ora aneh nek srawunge ya elek, pakartine ya bakal elek. Atau Pak, namung Bratasena ki mawon panjenengan ngalembono kados mekaten. Janjanipun menawi kula samang menika iki mboten benten kanpun dursasana. Lho kose. Kok ora beturu dursasana kuwi? Nalarmu piye, dasarmu apa, gagah piyadhekipun iki sami? Dasaripun dursasana menika nggih sawantenipun ageng ya mung kokean guyu. Menawi gagahipun sami, mbok menawi dursasana menika ya mbok menawi anggenipun dipun gegulang babakan tata krama, unggah-ungguh kula kinten ugi sami. Lah kowe iki wong wedok sing oleh munyawang ora bener kaya kowe kuwi. Wong Bratasena kok tok padhake Dursasana. Lah ya bumi langit. Bumi langit. Nadyan Dursasana kuwi anakku ning nek kok padhake karo Bratasena sing ora trima aku. Mongko kuwi anakku lho coba. Mongko kuwi anakku. Wong tuwa ngendi sing ora gelem ngalembono anak ning kabeh mau tak tonton saka bendinane sarta aku kuwi madeg ana ing garis sing adil lan bebener. Aja nganti aku ngucap sing ora nyata. Yen Bratasena ditandhingi Dursasana kuwi ora padha. Aja kok Dursasana. Anakmu sik mbarep Urupati kuwi ora babak, ora imbang, ora sak praju. Ngerti? Sapa saiki sing padha karo Pandhawa? Puntadewa apa ana sing kembari karo Puntadewa? Anakmu Kurawa ora eneng. Ketoke arep alus Citraksa kae. Omongane ketok arep alus padha Puntadewa. Saya suwe-suwe saya tuwa saya tuwa ketok bekoke. Iyo ben ngono kok ngelek-elek anake dhewe. Saya aku tak takon. Terus saiki sing ana ning Kurawa yen ana padha sing padha karo Permadi sapa aku tak takon. Apa ana baguse sing padha karo Permadi? Ora ana. Kowe ayu, aku ya ora elek. Mung mergo aku kuwi cacat netra. Kowe putri ratu aku ya turuning ratu. Lah kok duwe anak Kurawa ting blengkrah rupane ora karu-karuan. Coba aku tak takon. Kaya ngono kuwi apa sebabe? Nek kula sedewa sing kembar. Kuwi niatku wae ya mangarep tak padhake karo Citraksa Citraksi. Ning jebul aduh sungsate aduh. Wah. Wah. Apa mergo mbiyen dek kowe meteng kae nyidam wong wedok kok nyidam iwak garangan. Mula ya polahe kaya satu kewan anak-anak kuwi. Batu-batu kajengipun nek pancen ora seneng kok ya dibalekke piye? Muni piye kowe? Batu-batu mboten matur menapa-menapa. Lah wong kowe iki wedi karo aku kok nantang karo aku. Tak balekke tenan dadi apa? Apa anggap aku nek picak ngene iki ra iso golek wong ayu?
Iya. Nggih. Wong gembang pijak ora iso golek wong ayu. Tanganku iki luwe permana tinimbangane mripatku. Dadi wong wedok tak demek gegere. Wis ngerti rupane kaya ngopo, sok anake pira, terus watekane karo bojo kaya ngopo. Neng sapa menapa nalika semanten panjenengan menika klentu milih kula. Lah kowe sing ngesuk-suk terus. Aku diadepi putri telu karo Pandhu nalika semana, ning sing ngethek karo aku kowe. Watu-watu watu kula mboten ngethek, ngethek wae kowe njejeri aku, pupuku tok jiwa-jiwit. Watu-watu man. Kaki Prabu mangriyen. Lho. Ku sikik sing wis ya wis. Ora usah dadak duka kaya mengkono sing wigati dawuhana supaya kabeh mau rancak. Suman, wonten dawuh. Sengkuni, wonten dawuh. Sing teko iki mau sapa? Bratasena. Terus kowe ngarani Pandhawa mati mau bener apa luput? Lepat. Bijinul. Bijinul tutuke ndasmu kuwi piye? Senengane no omong kok sak kepenake dhewe. Kleru kok ora rumoso kleru ning malah gleceh sak penake dhewe. Inggih kinten kula niku nggih Pandhawa. Jebul sanes. Sing jeneng rongkongane kuwi ora isa dengerteni kuwi Pandhawa apa dudu. Ning kowe kuwi nalika semana kowe matur karo aku ngaturke rongkongan cacah 6. Aku wis meh ora percaya. Ning kowe ngesuk-esuk karo aku supaya percaya. Iya apa ora? Nggih. Nggih, ben jambetan kula bangsuli. Bangsuli. Aku njaluk karo kowe. Kula mboten gadah menapa-menapa. Kusiki aku njaluk apa sing tak dawuhke kuwi iki lakonana. Nggih, menapa? Ku anggere ngetapke para sata Kurawa ganggu Bratasena nggone babat alas, aja takon dosa. Tak copot kelengganmu dadi patih, tak balekke ning Klasa Jenar. Nggih, ngestahaken dawuh. Hurmati, wonten dawuh. Yen makmu cilik Suman akon anak-anakku Kurawa kon ganggu gawe Bratasena nggone babat, kowe ora wadul karo bapakmu, kowe ora matur karo aku aja takon dosa. Pangeran Pati Prabu Anom tak copot kelenggane. Aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Nggih. Sendika ngestaken dawuh. Ora mung kandhekone pangucap, nanging kababaro dadi pakarti. Niki ngestaken dawuh Rama. Mangki badhe kelampah badhe kula ujaken kesumaduku Kanjeng Rama. Bagus. Janji citruk aja takon dosa. Aku ora sudi ngaku anak lawan Guru Pati. Wah, menemban. Ana dawuh mopo monggo kula kanthi manjing salebeting sanggar pelanggetan tinuntuna ingkang putra pun Dastur Astra ngunjukaken puji syukur dhateng resanipun Gusti saha nyuwun dhateng panguwasaning dat kang murweng dat mugi-mugi lampahipun Bratasena kinalisna saking sakathahing rubeda lan rinancakna anggenipun babat Wanamarta kuwi luwe prayoga Begawan Duna kula wonten maring adawuh kowe melu manunggal ning sanggar pelanggatan apa mapan ana ing sanggar pelanggatan Sukalima. Oh, kula sampun dipun antu-antu dening para cantrik-cantrik pertapan Sukalima. Anggenipun sampun kula dawuh supados samapta. Rampet menapa uba rampe kinarya. Nyuwun ngersanipun Gusti supados Bratasena menika mangke rancak anggenipun babat Wanamarta. Ngono, Duna. Inggih. Ya yen pancen ngono tak menangake kowe kundur marang Sukalima. Dungakno anakmu si Bratasena. Oh, inggih, ngestaken dawuh. Sengguni, kula wonten dawuh. Bubar nang padha sepo ingsun kudu ngedatur. Nak nan ngestaken dawuh, nyuwun tambahing pangestu. Pangestu kuwi sentek. Inggih. Inggih. Nggih mangke tak padhes wonten mergi kemawon. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Pati Suman. Sebab biar katalika wau. Nalika semanten wis paripurna sabdaning Sang Nata Prabu Dastarastra tinampi sangganing para wadyapala para nayaka miwah para sepuh ingkang sami anjeng madyaning Datulaya sigra arsa kundur kedaton jeluk saking dampar kuntun niki nampi gambaran Gading kadhangen sangganing para mban cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pancaraning keprabun kawis tinggal saking Mandra tindak Sri Narata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak Sri Narata wau Pari purno sang noto pasangias
ngucap manji wonten kuping sanggar sangarup. Menogan dhewe ucap nalika semanten lampahing Sang Bratasena wis prapteng dlanggung pro sekawan. Suwem yo ngambrengeng kati karunan ing kaswase dosang kondo astrat mojo wong longlong lalu mangulati suryo mangrangsang wong ngadeg atenger denger nganti kaya tugu Sinukarto tugu papan ingkang manggon Sinukarto rinenggo renggolah menika to warnane Sang Bratasena. Riwusnya tampi timbalanipun ingkang wohing ngastina Sang Prabu Dasturastra. Kinen babat wana marta watak wantun ing Sang Bratasena. Dupi nampi ten dawuh timbalanipun ingkang wohing ngastina. Sigra cancut taliwanda cancut ana ing jinjing taliwanda tecawet ning setake sabuk bandange. Matekaji Bandung Bondowoso wungkal bener mengantep-antep. Arso tumuju wonten ing wana Marta suku tengen den balangake kebat kaya kilat kesit pindho tatit saben suku dawa wonten ing Bantula jemblong sak sumur-sumur. Prapteng telenging Wanawasa ya Wanamarta nalika semanten Wanamarta tuh wana ingkang gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu aja kok jamal maring ditanadyan Jawata kemawon boten wantun tumurun wonten ing Wanamarta parandene risang Abagus Sang Werkudara ya Sang Bratasena eling-eling duwe watak waja. Riwusnya prapteng telenging tepining Wanamarta sigra amiwiti babat wreksa-wreksa den jeboli sela-sela den glundungaken nganti mosak masik bubrah slangkrah telenging Wanamarta. Thank you.
sikron dedel ngayong ngakoso sirorisang romondoyo pati pongong ono yak sokong cangkro maranewil kata sini pong ilatalah lagi wae entuk dawuh pangedikane Wang Pikulun Bathara Bayu. Aku kepengin ketemu karo adikku tunggal Bayu. Ya kuwi Bayu Pamungkas, ya Bayu Panutup. Arane Bratasena, monggo barang tak pespadake ana satriya ingkang babat alas. Monggo pasuryane tan prabeda kelawan pangedikane Wang Pikulun Bathara Bayu. Mbok menawa iki dulurku adikku Bratasena, ya. Yen ngono tak cobane. Apa pancen bener kowe kadange Bayu Kenara ya Anoman Bratasena. Lakune ngangin kukurang-rane ngarga kura-kura kurnito kakiri-kiri ong-ong borok bumi prakembito patulo mangambak-ambak ong ngatasi kabeh kewan-kewan galak podo mlayu kewan gede podo mlayu wedi karo gonku babat alas wedi yento ketibanan watu apa kemrukan wak kayu ikene munyuk putih gedene mung sak lengenku teko malah klikaran ana ing sak dhuwuring watu yen pancen kowe bisa tata jalma kaya menungsa lumrah kowe kuwi sapa teko kowe ora mlayu saka papanmu nggonmu klekaran nuwun sewu Raden panjenengan kula menika dipun menangaken saged tata jalma kados dene titah sewantah menawi jenengan dikondhangu kalian kula kula menika nami kula pun Senggono Senggono inggih kenapa kowe ora mlayu bareng karo kanca-kancamu padha satu kewan menawi kula menika saged mlajar tartentu kula menika sampun mlajar ajrih kalian selo ageng tuwin werksa ingkang ageng ingkang saged damel pejah kula nanging nuwun sewu Raden kula menika dipun keparengaken gadahi cacat kowe duwe cacat inggih cacat apa kula menika mboten saged mlampah tegesipun kula menika kethek lempoh kethek sing lempoh kasinggihan mekaten mila kula mboten mlajar kenan rencang-rencang kula krana kula sampun mboten saged mlajar mila menawi jangan diko Raden kepareng badhe mitulungi dateng kula lajeng serananipun kados pundi aja nganti kowe tekaning pati aja nganti kowe lara gedhe tekaning pati mergo saka nggonku babat alas mengko aku mundak kedusan mula yen to kowe gelem dina iki kowe bakal tak junjung tak uncalake supaya kowe lunga saka papan kene menawi menika satu giling margi kekedah kula gesang iki kula namung nderek kemawon yo mula sing gedhe pangapuramu yen tonggonku nguncal iki mengko kowe tiba ning padhas curi ora jeneng aku duwe niat gawe lara ragamu nanging mung mergo kowe kepengin mitulungi karo kowe iki Raden monggo dinten samangke kula aturi nguncalaken dhateng kula supados kula sampun pejah siya kemblekan watu menapa dhewe kembrukan wengsa toto-toto bolo kaki tak singkir ke saka papan kene kowe Senggono
ngewak-ngewake. Ing atase munyuk gedene ming sak lengen tak junjung aku ora kuat. Duit-duit sing patang prangkul, limang prangkul tak mbruke wae kuat. Watu sing gedene sak gubuk penceng wae tak glundungke aku kuat. Ing atase ming junjung munyuk sak lengen wae. Wah, wae pamer. Kowe matek jaya kawijayan, kowe umuk karo Bratasena. Nuwun sewu Raden. Kula nyuwun pangapunten, kula menika mboten nate umuk. Nyatanipun kula menika namung badan sepoto, anginipun badhe kula kangge umuk kemawon menapa? Nyatane kowe tak junjung ora kuat. Perkawis menika kula malah mboten mangertos. Kiat menapa mboten kula menika mboten mangertos. Wah, ya kowe aja pamer. Kowe aja gleleng, aja gembelo sirahmu. Apa dikira aku ora duwe sedulur munyuk sing padha karo kowe digdaya. Aku duwe sedulur sing tekan jeprene aku durung tau ketemu. Ngendikane Wang Mikulun Bathara Bayu dulurku mau dijenenge Anoman. Munyuk ular se putih kaya kowe. Kowe pamer kadigdayan karo aku mongso kalau tak kandhake dulurku Kakang Anoman. Wah, ora-orane yen to kakangku Anoman kalah karo kowe. Lah dalah adikku di adikku. Wah, Bratasena. Oh. Pun kakang ngerangkul kok malah mbok jotos ki salahku apa? Kowe kethek mencla-mencle. Lho. Mencla-mencle piye? Kowe ngerangkul aku, kowe nyebut aku adikku. Pernah apa aku karo kowe? Kosek to. Kowe mau nyebut duwe kakang jenenge sapa? Anoman. Kethek putih. Yo. Kowe tak kandhani yo. Aku kuwi Anoman, kuwi sing tak sebut mencla-mencle. Lho. Kowe mau ngaku jenenge sapa? Senggono. Aku ora tepung karo jenenge Senggono. Dulurku lanang kuwi jenenge Anoman. Kosek to. Anoman ki ya Senggono. Senggono ki ya Rama Ndayapati, ya Maruti jenengku ki akeh. Aku kakang Anoman. Dudu. Lho kok dudu piye? Jarine Bathara Bayu. Kakangku Anoman kuwi gedene ya padha aku. Ora cilik kaya kowe kuwi. Lho kose to. Oh dadi karepmu supaya kowe percaya ki aku tok kon gedhe. Wah, ora perkara kuwi ning aku ora ndes dulur cilik kaya kowe. Aku ki ya iso gedhe ning ora terus gedhe terus. Nek ya kala-kala cilik ngene iki kala-kala gedhe ming gumantung nggone nggunakake. Nek aku gelem gedhe ya iso gedhe. Aku kan cilik ya iso cilik. Aku kadang Anoman. Ya wis. Yen pancen kowe Anoman tenan. Aku ngaturke panuwun. Siadiar menyang endi? Ora usah data takon kowe minggat to. Lho kusik. Toto kramamu nanti ketemu karo kadang tuwa lah kok kowe malah nunduk karo pun kakang. Aku lagi duwe gawe. Duwe gawe apa? Babat Wanamarta. Kowe arep babat Wanamarta? Yo, piye lah keblasuk kowe. Keblasuk piye? Wanamarta kuwi papan gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Yen kowe babat Wanamarta iki mengko ora kelakon babat nanging malah kowe tekaning pati. Kaya aja ngempukke watu ngatoske banyu. Apa mbok anggap Bratasena kalah? Bratasena miris babat Wanamarta. Aku ora bakal wedi, aku ora bakal wegah. Ning kowe bakale katriwandan aja sok gawe kudrate sak pepadaning manungsa. Aku manungsa kaya titahing sing gawe urip. Apa kok anggap kowe iki ponakane sing gawe urip teko kowe ngarani yen to aku bakal mati ana ing Wanamarta. Mati uripe Bratasena gumantung pangluwasaning Gusti Hakarya Jagat. Wilah dalah malah mejak. Wong kowe tak kandhani kok malah mejak. Aku ora butuh kok kandhani. Yen Siadi wangkut ora gelem bali yen ngono aku ngewangi kelawan Siadi ora sudi. Lho. Kok ora sudi piye? Aku wegah mbok ewangi. Kenapa sebab e ora tok wegah tak ewangi? Mergo sesuk yen aku kelakon mukti ning Wanamarta, kowe mesti kondo karo kanca-kancamu. Bratasena ora iso mukti mergo aku sing ewangi.
Bukti ya saka aku, ora ya saka aku. Wis minggat to. Brotosino. Kowe tak kandhani. Siji Wanamarta kuwi gawat kliwat wingit Kepati, angka loro. Lamun si Adi ora ana ing Rewangi, si Adi bakal katriwan dan ana telenging Wanamarta. Dewa Badur jagat pangestu ngoro. Ketemu karo adiku lanang ingkang pengawak wojo jumbo kalau ngendikaning wangi ku lun Bathara Bayu. Ingkang duwe pambegan beda karo dulur-dulure tunggal Bayu. Yen wis duwe karep ora kena diendhakake, ora kena dielekake ya. Bratasena, adiku di adiku cah bagus. Tega larane ora bakal tega patine pun Kakang Yayi. Toto Katiwi Sroyo Indriyang Sosoro Maruto Pawono Pono Margono Ongong Samirono Lan Warayang Bisian Makulingan Limo Ong Cintam darat Melayu-melayu Kaya wong bingung eneng opo. Waduh ketiwasan Gusti Pati. Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates negari Ngendro Prasto inggih negari Kajiman Wanamarta mriki. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggaling makhluk ingkang wujud menungso titah sewantah ingkang wantun babat Wanamarta piyambakipun boten mriksa menawi Wanamarta menika nyatanipun negari Kajiman. Wreksa-wreksa dipun mbrukaken sela-sela dipun dukiri. Tata lair ingkang dipun mbrukaken menika wreksa ageng miwah sela ingkang ageng. Nanging sejatosipun satriya menika ngrisak dhateng pepasrening Projeng Endro Prasto. Candi-candi pepasen dipun dukiri dipun risak. Ladalah soroh nyawa menungso. Wani ngerusak telengking Wanamarta cimdam darat wonten dawuh. Moro gage lekno. Moro gage peringgakno ingkang becik. Nah yento wangkal ora gelem mundur saka Wanamarta. Ranggeten yen kowe ora kewagang matura marang Pati sapu jagat nok-non nyuwun pamit Gusti Pati sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
tututi lamun gak tututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo runanggono makawiyo gelari rowang wang ong lajala den sabar mandek disik kowe tak takoni ono menungso kendele kliwat soko ukuraning menungso lumrah kowe wani babat lenging wana marta kowe sapa ngaku aja mati tanpa aran takon harwaku buri soko pertapan sabto argo Bratasena Bratasena yo iki ning wujudan tak wis padake cat katon cat ora kowe bangsaning apa yen kowe nyawang aku cat katon cat ora panjen kepara nyata mergo donyaku lan donyamu kuwi beda aku bangsaning jim aku ingkang jaga wana marta ingkang sejati iki negara negaraning bangsaning jim kang aran negara Ngendro Prasta oh kowe ngerusak pepasrening negara Ngendro Prasta ora niat ngerusak pepasrening negara Ngendro Prasta wit gedhe mbok mbrukke watu gedhe mbok dukiri mau sejatine pepasrening praja Ngendro Prasta yen ngono malah aku njaluk karo kowe piye kowe minggato sak wadya balamu papan iki arep tak nggo mukti Bratasena sak sedulur wo lah kewanen ucapmu kowe wani nundung bangsaning jim sumuk nyawamu kepengin meruput tinjung akhirat wah ora ana jamak lumrahe menungso kalah karo bangsaning jim yen kowe ora gelem lunga saka papan iki napa kudu aku sing kudu ngulungake karo kowe wah sugih kendel bondo wani ayo sirnakno jim dam darat wah maju sejangka dadi srana nggonku bakal mukti ning wana marta nadyan bangsa apa wae sing sekirane derajate luwih hasur tinimbang menungso kudu tak singkirke wah kiaglak limbamu mara maju jim dam darat
aja nglarani adiku lanang. Bratasena adiku tunggal bayu. Kowe nglarani adiku lanang padha karo kowe sumuk nyawamu. Krubu tenan oman legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Waduh. Sing dadi kandhake wong-wong kae. Wong tumindak becik kuwi durung karuan dipetung becik tumindake. Wong tumindak apik durung karuan ditampa becik karo sing dibelani. Nyatane aku nyelametake nyawane adikku lanang Bratasena. Lah kok malah aku sing dijempalani aku ditendang sak kayange. Waduh, waduh yayi, yayi. Aku ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe pepinginan apa-apa mung mligi ngabuh karo adikku lanang. Iwa dene urung tok tampa. Iwa dene kowe durung iso nampa. Nganti sak isamu nggonmu nampa labuhane kakamu. Tekan ngendi wae tak labuhi kowe Bratasena. Jimdam darap. Waduh ketiwasan Gusti Pati. Nyoto lamun Raden Bratasena sekti kalintang jayaning perang. Piyambakipun ugi dipun tutaken satunggiling wanara seta. Kula dipun ajar dipun pola gantang dening Raden Bratasena. Oh, adalah kuku karepe dhewe mundura. Mundura iki dudu perkaramu. Kowe nyegat laku ning Bratasena, kowe ora bisa ora bakal lak dukane kowe mundura. Bratasena kuat nampani daya kemandening pate sapu jagat tampar sutra jala kencana. Wah, meguru karo kowe ya. Daya kemanden awakku ora iso diobahke. Sikilku kaya digondheli, tanganku kaya ora duwe kekuatan. Saben awakku tak ngubah saya kenceng, saya kenceng. Kaya ana sing buntu karo dadaku ambek aku sesek. Wah, Permati, Puntadewa. Kowe padha mrene aku mudhar ning wana Marta, Permati. Bratasena, kowe kena apa yayi? Lah kok dadi nglumpruk tanpa daya. Kaya pinuleting pedhut peteng. Samar-samar pun kakang iso nyawang marang blegering si Adi, nanging kaya cat katon cat ora. Wah, Permati. Puntadewa aku tulungono Gundi Babu.
anakmu mati neng alas Sabyasa kakekku. Bratasena Siadi kenapa? Wah, Kunti. Aku tuh lungono Sabyasa. Wah, mung ditakoni kok ora wangsulan. Sing disambati mung dulur-dulure. Yo, Yayi. Bejo kuwi duwe kadang tuwa kaya pun Kakang Anoman. Tak suwun kemarang kurbaning Gwang Mahanasa, muga-muga pun Kakang iso mbirat penandhang ing Mbok Sandhang. Waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, Bratasena adiku cah bagus. Suwe-suwe tak pikir-pikir tenagaku wis ora ana gunane, kowe tak rewangi, kowe kena penggaweaning mungsuh tak luari. Lah kok tanpa ana rasa matur nuwun karo wong tuwa, kowe ngaturke panuwun wae ora, kowe ngejak guneman pun Kakang wae ora, mbok anggap aku kuwi ingkang bakal mbeda kelawan nggonmu nyambut gawe babat Wanamarta. Ya wis Bratasena, ning pun Kakang bombong pun Kakang seneng, dene pun Kakang nyumurupi marang semono gedhe tekating Siadi. Panjen bener ngendikaning Wang Pikulun Bathara Bayu, yen to sira kadangku Yayi Bratasena kuwi kang pengawak waja. Yayi, tak dongake saka Kendhali Sada, muga-muga kelakon penjangkamu ngene babat Wanamarta. Pun Kakang tak bali marang pertapan Kendhali Sada, mbuh pirang tahun meneh, pirang abad meneh ketemu karo pun Kakang Yayi. Wojo Debya Sura Sekti kalintang jayaning perang ketitik kowe iso uwal saka daya kemandenku Tampang Sutra Jala Kencana. Yo ning saiki kowe mung ijen ora ana sing bakal bantu karo kowe Raden. Sepisan iki kowe iso uwal, nyata pancen satriya pengpengan pilih tanding boboting yudha kowe Raden Bratasena. Kene akeh sing iso malati, ngalas kene akeh watu sarta wit sing angker. Wah, aku nganti ora iso ubah, aku ora iso nglawat. Wah,
Kuntadewa, kowe mrene yo Permadi, kowe mrene yo. Abiyasa kakekku aku tulungono kaya ngene kahananku. Ayo. Kowe ora bakal bisa ubah saiki kowe Bratasena. Kowe kena daya kemandenku tampang sutra Jala Kencana. Ora bakal kowe bisa nglawat. Upama kowe mati ana ing alas, kandhamu diodol-odol karo singa. Dadi panganing macan. Dadi panganing srenggala. Nanging yen kowe durung tekaning pati Gustiku Prabu Puntadewa sak kadang kadean. Apa Senopati Ngendra Prasta Raden Dandun Wacana ingkang bakal midono pati karo kowe Bratasena. Thank you.
Sandriyo mangu mangu mangunggung kanduhan rimang ong lerleno tanpa kanin yen tan tuluso sang dia omo Nomo sidam sekaring bawono langgeng Anggoro Warno Citroseno kaget kita ulun biji mangarsomo oneng kayuwangan Slindro bawono Anggoro Warno nunamit pasang Kalimantabi tina binenggil oduni dumawain tawang tuwang bukulun kejot rauseng manaipun hingga ngabdipun Anggoro Warno iki pun Citroseno sarang kula tampi timbalanipun pukulun Sanghyang Bathara Indra mugi kepareng Ambah Barana menapa ingkang abdi nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula boten badhe suwala pukulun aja kadu ati kajron penampa yektene kita ulun wiji mangarsa meneng ngarsa ulun bakal nampa dawuh saka panjenengan ulun ingin magepokan kelawan negara Ngendro Prasto Yawana Marto kita isih kelingan yen to negara Ngendro Prasto kuwi yasan ulun wonten ingkang ulun dawuh supaya yasa jeneng kita Jim Citroseno ya Jim Anggoro Warno minangka dadi undagi negara Ngendro Prasto kasinggihan mekaten wiwit saka dumadining negara Ngendro Prasto nganti temu kawahyaning dina samengko iki wis ngancik 1000 taun Ngendro Prasto nggone gumelar ana ing Janaluka nadyan mbuya saben manungsa bisa nyawang sabab ingkang kita bangun nalika semana wujuding negara Jim utawa Praja Kajiman inggih sinuwun sabanjure ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira sak kadang kadean ya kuwi Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti supaya ngreksa marang negara Jim kang aran Ngendro Prasto lan ngratoni bangsaning Jim ana ing Wana Marta mula ora jeneng mokal lamun Wana Marta katelah alas ingkang gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu nanging sumurup Anggoro Warno yen to dina samengko ngemban dawuh timbalaning Sanghyang Jagat kirim ratingkah ya Sanghyang Jatimurti kinarya anuwak bakal dumadining dardah ingkang dumadi ana ing Janaluka ingkang sinandhang yaiku Turasing negara Ngastina kanaran Pandhawa lan Kurawa dina samengko kaya wis purna darmaning Yudhistira sak kadang nggone minangka dadi nalindraning Jim mapan ana ing negara Ngendro Prasto lan keparing Wang Jagat kirim ratingkah negara Ngendro Prasto bakal kababar kamanungsan tegese bakal dilenggahi dening menungso lumrah wontene sapa ta ingkang bakal nampa kanugrahan mau sayekti tanono liya kejaba mung para Pandhawa ya kuwi atmajaning sawarga Prabu Pandhu sabab dentiteni wiwit saka Pandhawa mapan ana ing alas
nglakoni topo broto prihatin wiwit kuncung nganti gelum wiwit capang jabang nganti celaprang samengko kaya wis purna darmaning prihatin para Pandhawa lan titik lungguhan samengko wis pantes lamun pikantuk kanugrahan Mulanggara Warna. Kula dawuh kelawan jeneng kita iki sayekti upadinen upadinen piranganing para Pandhawa ing bakal nampa marang pengapesaning bangsaning Jim ing nalika semana ulun paringake kelawan jeneng kita ya kuwi siji Watu Timburu, angka loro Oyot Bayura, angka telu Lisah Pranowo. Katelune minangka dadi pengapesaning bangsaning Jim. Katelu pusaka mau aturna marang piranganing para Pandhawa. Kinarya srana supaya negara Ngendraprastha bisa kababar kamanungsan sarta bisa nyingkirake bangsaning Jim. Nuwun pangapunten Gusti Kulun. Nembe menika kula pikantuk sabda paduka Hyang Wikulun Bathara Indra ingkang winastan para Pandhawa. Tumunten paduka paring dawuh ingkang abdi ngupaya dhateng para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Lajeng wonten pundi anggenipun kula badhe ngupadi. Ana titikane Pandhawa, salah sajining titikane Pandhawa tan ana liya dumunung ana panengahing Pandhawa kang aran Raden Permadi. Raden Permadi kuwi satriyane bagus tanpa cacat gaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turta duweni ciri tansah kaderekake prepat puno kawan catur. Pono kawan papat cacahe ingkang tuwa arane Semar, ingkang nomor loro arane Garing, ingkang angka telu arane Petruk, ingkang angka papat arane Bagong. Lamun ana satriya ingkang kaderekake pono kawan papat cacahe ya kuwi Raden Permadi utawa panengahing Pandhawa Citrasena Anggara Warna. Buta Pandhawa tata katiwisraya Indriyang sasara maruta mawana bana margana. Samirana lan parayang wisikan makulingan limo. Ladala menawi tetelo mekaten sampun terwaca dawuh dina paduka Hyang Wikulun Bathara Indra. Lilaruna ing abdipun Anggara Warna inggih Citrasena madal pasilan nyuwun pamit medhak wonten ing Madyapada. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Nadyan panjenengan ulun ingkang bakal wisik kelawan Yudhistira sak kadang kadean. Lamun negara Ngendraprastha kudu kababar kamanungsan menawi ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jim Citrasena. Lamun dina samengko Kakang Mas Bratasena dinuta dening Kanjeng Ibu Kunti supaya nanjihake babagan negara Ngastina. Nanging pekabaran ingkang dak tampa praduling para cantrik ingkang kinen ngawat-awati tindak ing Kakang Mas Bratasena. Kanjeng Prabu Dastarastra ora keduga maringake negara sabab
Kakang Mas Kurupati Boswini Sudo minangka dadi Prabu Anoman ing negara Ngastina. Ingkang tanwurung ingkang lenggah dampar. Ora ana lagi sebab mung Kakang Mas Kurupati, Kakang Semar, pancen. Kula dhewe tesih kemutan. Sabdanipun ingkang Rama do nalika manjing utawi badhe mapan wonten ngalam pamancat. Negari dipun titipaken ingkang Raka nanging semunipun ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Lajeng kersanipun Kanjeng Wadastrastra paring liru wujuding wana wasa Kang Ran Wana Marta Kakang Mas Bratasena kinen babati Wana Marta malah dina samengko Kakang Mas Bratasena ora kundur marang praja utawa ing satwarga nanging laju tindak jumujuk ana ing Wana Marta ingkang nedya babat Kakang Semar. Semar Kaden Prayetna Samuriris Eko balik Ong Titiani Gondoyani Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sekti Ing Wanawasa niku alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Nek sampean boten sumusul Kang Raka, tangge lho Den ingkang Raka saged rampung pakaryanipun. Mula wektu dina iki Kakang Semar ndak awi lan sak anak-anakmu ayo derek nolaku ning Permadi Prapting Wana Marta Kakang Semar. Nggih, monggo ndara kula derekaken. Semareng koten mayen kos muliris. Suangin ngenting konim yang kalihing kangkung ladal ngemban jauh timbaning wang pikulun Bathara Indra kinen ngupaya piranganing Pandhawa bareng aku lono ning tengahing ngalas lah kok ora pangling iki ening satriya ditutke pono kawan papat cedola muniki piranganing Pandhawa upama tak tembung tangeh bakal geleme yo. Pono kawan ojo podo aluk kelangan aku nyilih bendaramu sedih lo pono kawan. Thank you.
mrayetno semuri resiko balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi lah kok ora ngerti sangkan parane ndaramu disaut pendhita yaksa. Waduh Pak, ge kepiye iki? Waduh Pak, ge kepiye Gong? Wis santai wae. Kowe iki apa santai wae, santai wae ora. Wis to, bapak ki wong limpat, bapak ki wong pinter. Rasa kuwatir ya Pak ya. Padha meneng wae. Aku apal karo pendhita buta kae. Nadyan suwe ora sawung ning aku wis ngerti. Tak tanjike karo sing duwe kae. Wonten dawuh wo. Aku jane wis ngerti, aku jane wis cetha paningalku. Ning mergo aku ora wani ngungluwi karo sing gawe jagat, ngluwi karo para jawata, mula aku trima meneng. Gajeke kowe duwe abdi pendhita buta sing mapan ana ing Wanamarta. Jenenge sapa? Inggih pun Nanggara Parna, inggih Citrasena. Lah nyaut bendaraku wigatine apa? Siwa Badrana sampun ngantos kuwatir. Ingkang wayah pun Permadi mboten badhe kenging menapa-menapa. Namung badhe nampi satunggiling kanugrahan saking ingkang wayah utawi ingkang putra Punendra lumantar Nanggara Parna. Papane nanti papanipun wonten ing sumur Gumuling. Monggo Siwa Badrana niku aturi jumujuk wonten ing sumur Gumuling. Aduh-aduh ning ora apa-apa. Nak tututane bendara Bandan Muncar
tinon kelir kekonang sorom sorot etan badan om om duwun sewu Raden. Menapa kepara saestu bilih jengan dika ing menika ingkang kekasih Raden Permati? Yo penemban. Aku ingkang aran Raden Permati. Oh, la dalah. Menawi mengaten boten kelintu anggen kula wantun nyaut saking anggen paduka nedheng lelenggan awit badhe wonten atur ingkang wigati ingkang kula aturaken dhateng paduka Raden. Mugi dipun tepangaken kula menika Punanggoro Parno, kula menika Brahmana Yaksa. Nanging kula menika benten donya kalian panjenengan, kula menika bangsaning jim. Kula abdinipun pukulun Bathara Indra. Mugi andadosna ing kawuningan Raden. Bilin Wana Marta menika mboten kok wujuding alas, nanging menika wujudipun negari Kajiman. Tegesipun negari bangsaning jim ing winastan negari Gendro Prasta. Wondene kula rumiyin ingkang yasa negari menika kala wau awit dipun dawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Indra. Kacariyos negari Indra Prasta menika badhe kababar kamanungsan dene para Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan menika kala wau. Namung mugi antosna ing kawuningan Pandhawa kedah sagah lan saged angusir bangsaning jim saking waladan Wana Marta. Nanging paduka Raden sampun ngantos kuwatir. Kula kadhawuhan dening Wang Pikulun Bathara Indra maringaken utawi nyaosaken inggih menika pusaka keringkianing bangsaning jim setunggal watu timpuru angka kalih oyot bayura angka tiga inggih menika pun Lisah Pranowo. Lisah Pranowo menika menawi dipun sapaken wonten ing netra panjenengan saged nyumurupi solah bawaning bangsaning jim. Oyot Bayura menawi dipun sabetaken wonten ing jim menika saged lumpuh tanpa daya. Lajeng watu timburu menika menawi dipun sawataken wonten ing bangsaning jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Raden, pusaka tetiga menika mugi keparenga nampi lan paduka keparenga saged ambabar negari Ngendro Prasto menika wujud kamanungsan satemah saged kinarya mukti sederek-sederek panjenengan ingkang winastan para Pandhawa Raden. Gunjang Kancing Langit kelap-lapatun lirgin sanging risang mawe gandrung ing namung kula suwun sak mangke menawi paduka mlebet wonten ing Wana Marta langkung prayogi sesarengan sederek panjenengan gangsal cacahipun awit mugi andados ning kawuningan ingkang ngrenggani Ngendro Prasta negari Kajiman ugi bangsaning jim Nalindra jejuluk Prabu Yudhistira Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti menika ugi jim cacah gangsal. Mila samangke sampun trep kalian para Pandhawa ingkang badhe nampi kanugrahan wujudipun negari Ngendro Prasta. Moro diake paring no penembanan aku nyuwun pamit bakal budal marang negoring Wana Marta. Iye monggo kula aturi nampi Raden. Dinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter
kene donganing kong lerwowo sing pene panca ing wah permati Puno Dewa wis watara lama aku ora bisa nglawat kowe ora teko-teko nusul karo aku tenaga kowe sentek permati tulungono Kuncangkan sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung wiwit wau kula wis krungu pesambating piyayi ora pangling swanten ingkang raka lah nak tenan to ora lido ujaring wong daplok lah kok dadi ingkang raka katarungku pedhut peteng kaya ngeten iki den mangwaluyake selak mesakake Kakang Semar tak sabeti oyot bayu romugo-mugo bisa nirmala waluya temah jati jatemah mulya Kakang Semar Singgian kakang mas bawa atur ke panuun dene ku iso ngeluari beban daning bangsa ning jim kakang mas malah sak mangke wanter dawuh timbalanipun jim manggoro parno inggih citraseno para pandawa sampun boko setunggal anggenipun mlebet telenging wanamarta nanging kakang mas kula suwun sak mangke sumusul dateng kakang mas Puntadewa menapa dene rayi paduka pinten tangsen keparenga Pandhawa gangsal dipun kanthi mlebet telenging Wanamarta sabab menika negari Indraprasta negari bangsaning jin kakang mas Siring soto kurowo ing dandun wacono Yudhistira kakang kuwi danang jaya wonten timbalaning adawu koko prabu tripala dama granti wonten timbalan koko prabu wonten timbalan wantraturing matih sapu jagat ing nalika semana matur kelawan panjenengan ingsun lamun negara Indraprasta rinusak dening titah sewantah jalma menungso malah samengko wis bisa katarungku dening jim utawa pati sapu jagat dene panjenengan ingsun dina samengko nganti kelawan sira kadangku lima cacahe niti priksa marang menungso ingkang sumuk nyawane sarta kuwanen gawe rusak telenging Wanamarta rasa dadak sangga rugi ayo tak dereke yen panjen aku ingkang kudu matrapi bidono karo menungso mau wah patenane Yudhistira kakangku dandun wacana iya
bilahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Yudhistira wonten timbalan Dandun Wacana kono dawuh ngopo Indra bapakku Danang Jaya Tripala Dama Granti ulun tumedhak hunyang Madyapada prapta ning Wanamarta sayekti amung nedya paring dawuh kelawan jeneng kita mundi dawuh timbalan ing Wang Pikulun Jatimurti lamun nggon kita ngrenggani negara Indraprasta wis jangkep 1000 taun bangsaning jiwing mapan ana ing Indraprasta iki wis titi wangsa kudu bali marang asal mula mulane dene negara Indraprasta bakal kababar kamanungsan sapa to ingkang bakal nampa triman kanugrahan negara Indraprasta tanonolyo kejaba mung para Pandhawa mulya tenono satriya 5 cacahe ingkang padha prapta ning Wanamarta yakti iku ingkang bakal dadi dalaning pangruwatan kita sak kadang Yudhistira. Ngendikanipun Iwang Pikulun Bathara Indra minangka dados sesembahan kula. Menika wonten satriya gangsal cacahipun ingkang tan prabeda lawan kadang kula. Menapa inggih paduka ing winastan para Pandhawa? Raden, sinuwun napan kepara nyata. Aku ingkang dadi kamituaning Pandhawa aran Kupuntadewa iki adiku Bratasena Permadi pinten kelawan tangsen. Aduh Raden. Ing mekaten nyata paduka ing minangka dados margi pangruwatan kula. Dipun tepangaken kula pun Yudhistira menika kadang kula Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Drama Granti. Dawing Sang Hyang Bathara Indra. Bilih negari Indraprasta ingkang sipatipun kajiman badhe kababar kamanungsan. Wondene ingkang nampi triman negari menika paduka Raden sakadang mila Raden. Negari Indraprasta kula pasrahaken dhateng Jengandika Raden lan keparenga sak mangke kula nyuwun pamit paduka titahing ngubathara ingkang wujud titah swantah wujuding jalma manungsa dumadi saking bumi wondene kula bangsaning jim dumadi saking hakni mboten badhe saged manunggal keparenga sak mangke kula badhe wangsul dhateng asal mula mulanipun ingkang abdi namung mugian dadosna ing kawuningan negari Indraprasta menika pinirang dados gangsal ingkang wonten tengah menika winastan Indraprasta inggih negari Ngamarta ing ngiring kilen menika winastan kasatriyan nunggul pawenang ya ing Jodipati menika papanipun rayi kula Dandun Wacana ing ngiring kiler menika kasatriyan Madukara menika papanipun kadang kula pun Danang Jaya wondene wetan tuwin kidul menika winastan kasatriyan sawu jajar tuwin bumi mirotawu menika papanipun kadang kula Tripala Drama Granti sedaya badhe kula pasrahaken dhateng Jengandika Raden wonten ingkang tengah inggih menika winastan negari Ngamarta Raden monggo sak mangke kula aturi nampi negari menika mugi sageta anjayeng bawana mugi sageta dados papan kamuktenipun para Pandhawa ingkang saknyata satra ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu Raden.
Thank you.
Sampai